Ya apa nih ini gugang. Ya udah. Ini
iya lah aku mau dapat kue itu. Berarti kami tunggu. Ini dari kami tunggu. Yeah.
Berapa, Pak? Bereng. Bereng. Wes iki ya. Wes ta. Iki mah teko tajuk lho. Gol gol. Kok cuma lek tebang tok yo ngunggahne yo rene. Lah yo iki mang dikabari arep Mak Deanto. Iya, mak ngunggahne tok awak ngene-ngene rene. Ayo gol. Eh, arek sita lah. Eh, gol gol gol. Ayo pelan, pelan. Gol. Gol. Lek lek kae. Piye, Mbah? Gol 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 gol. Ganjil pas gan kene kae iku lho. Tak maju aje kan, jauh cepet. Ayo,
terus. Nah iya. Penawawan itu. Mari mapane ora mesti. Muter-muter kayu ge, muter-muter nang ngono. Nyawang-awang mati. Kayak itu kan demi ri. Kira-kira deh. Tangan ada mungkin lah. Tangan tuh naik. Kira ya. Kira itu tengah naik. Ini dalam kan karena no. Kira-kira. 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 Balik aing kok mulai gampang. Ayo, pinggir bos. Tengah sih. Untung mang ora ra. Ya bungkus ne. Untung ra bungkus. Oh, dak lupa. Oh, gelis men lak unggah e bakar ngetok e. Ae sing gede-gede ra digowo kono mas maling. Aku. Jeli ya, Pak? Heeh. Ae bakar. Pedinge kuwi to mareng.